Antasena. Aku ora sudi mungsuh dapurmu. Sampeyan ora sudi mungsuh aku kok sampeyan sing methuki aku. Sampeyan ora sudi mungsuh Antasena kok kepethuk karo Antasena, methuki karo Antasena. Aku arep mungsuh karo Sencaki. Ndi Sencaki? Lho piye to sampeyan iki, Dik? Lho piye apane? Sencaki wis tok liwati ket mau. Lho. Ora. Gatot kaca, Kakang Gatot Kaca wis tok liwati. Antarja Wis tok liwati yo an. ya wis. Gandeng anane neng kene mung aku karo kowe. Aku arep mungsuh kowe. Ya. Wah aku mungsuh sampean malah sesek dadaku. Sesek yo ben. Kowe sangu Ventolin ora? Mbok menawa kowe mungsuh aku kumat asmamu. Sing dadi nyatane wae. Aku nek enek wong kok kan sumbar tekan saka kono bengak-bengok tekan kene tak antem pisan jengkelang malah isin. Ya ora? Iya. Sing dadi nyatane wae. Saiki arep piye aku manut, sampean ngejak piye aku manut, aku ngejak piye sampean yo kudu manut. Lah aku memanut karo kowe sing nom. Ora. Sampeyan ning kene minangka wong tuwa, aku ki bocah kudune munjung karo punden. Ya. Terus karepmu? Ya, ngantem sirahe Antasena ping pindho, ning sampeyan mengko ya tak antem ping pindho. Waduh. Sarujuk ora nek sampeyan ngantem aku ping pindho. Lho sarujuk. Nek sampeyan tak antem genti sarujuk ora. Ora. Lho kuwi jenenge ora adil kuwi. Wong tuwa kepiye ngono kuwi? Dipunjung karo anak Pilambara ya menehi bebungah ning anak ngono lho. Sampeyan tak antem pindho, sampeyan ya ngantem aku pindho. Ya wis. Ah ya. Sampeyan wong tuwa ngantem sing sak seru-serune. Ya. Wis tata tenan. Wis. Menungso ora tatanan. Mati dening aku kowe. Kakek Durma ganti mau usung-usung bola pecah ya kaya. Arep rewang apa ya kaya? Lah wis ngantem urung kok malah ndelok kancane. Lho bajiret iki. Ngece kowe. Kowe ngenyek kowe. Wis ngantem. Wis kira seserune kaya ngono, Kak. Baleni meneh, urung krasa, Dik. Pisan meneh, kok gek sampean gentenan. Iya. Anggepe apa? Wis pindho. Wis. Ah saiki gentenan. Waduh. Mapan kene. Waduh. Kene iya sabar wong tua kok Manut ora. Manut kene. Yo ngalah. Iyo. Wis aku arep ngantem seru-seru mergo wong tuwa. Sampeyan ki wong tuwa kok ndak aku kuwalat. Kaki Ngantem apa? Wis aku mung arep ngantem kene wae. Ah. Entuk mung ngantem ngono mbok ping 1000. Oke. Ping 1000 kene iki agi pisan. Iya, Pindho-pindho kok mau kesepakatane. iya. Ngene ngantem ngene. Aku ki sayang kok nek karo Pak DJ Traksi. Makasih ya. Iya. Kene gentenan kowe. Iya. Oh. Mati kowe. Gentenan kene. Iya nya. Kita selenggarake nya sing kene. Oh iya. Gentenan kowe. Ya nya aku ki wis manut kok karo wong tua ki aku anane mung manut. Nyah, aku. Ya. Tak karo merem, ndak dikira uri. Ya. Menikmati pukulan kaya. Hantaman setiap hantaman iki kudu dirasake. Iki dek, kudu mirasa. Kake, Ya kene mapan kene. iya. Sampeyan karo merem. Toto tenan. Iya. Sik lho. Piye? Aku tak matek kaji. Sakarepmu. Mata kaji yo nek lehmu ngantem ming mak tulumpi ora bakal krasa lara. Ya kene mapan. Iya. Merem Wis. tenan. Iya. Wis ora perlu apa-apa iki.
nek perlu nganggo tutup mata. Oh ya wis ngono wae kok wis merem, bakune sampean merem-merem. Iya. Ditata tenan, Dik. Wis. Lahir batin. Aku mung manut karo Antasena. Engko aku ya ngantem kono pindho genti kok. Lah iya sip kaya anak apa purunan karo Pak Dik kudu iso le bersinergi. Iya. Wis tata tenan. Wis semilah. Kok sak baban bocah kemu. Ayo. Niwang Agung muga ngayomana marang praja negari Ngamarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu Ndarawati. Yayi Darmakusuma kula wonten timbalan Yayi. Damel kaget sotaning manahipun ingkang ngrayipun Darmakusuma. Teka dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda tama dawuh. Pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Teka sak mangke ingkang rayipun Darmakusuma nampi rawipun Paman Kumbayana inggih paman Penemban Durna ing Sukalima ingkang sak mangke sampun minggah rawuh wonten negari ing Ngamarta. Koko Prabu ya jagat pangestungkara. Yayi kula wonten timbalan. Awana dikaya ngapa Paman Durna menika dados gurunipun para Pandhawa ugi. Inggih. Sageng agengipun derajatipun ingkang raka sinubya subya kados pundi? Ingkang raka Ndarawati wonten negari Ngamarta langkung mrayogi paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Amijita ngandangu dhateng rawipun Paman Durna. Mekaten Koko Prabu inggih. Nengaten kula aturi lenggah ingkang langkung mrayogi sampun boten kirang mrayogi. Nun mangke Bapa Penemban Durna. Bapa Penembaning Sukalima Sarawa paduka Paman Durna ingkang putrapun Darmakusuma ngaturaken pambagya raja kasugengan mugi kunjupa wonten ngarsa paduka Paman Kumbayana Paman Durna loleh kentas waru gembal manyar-manyar. Dok neng dungkul wana alas dadi wana. Oh ladalah. Oh lole somorante Allah. Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Oh sawanipun ingkang pamaning Sukalima ingkang pamanipun Kumbayana. Kapiji sowan kula ngadhut teng paduka anak Prabu Darmakusuma. Inggih. Pambagya raja sampun kula tampi nggih, pambagya raja sampun kula tampi damel bombong tasing manahipun ingkang pamaning Sukalima. Oh, wilujeng sowan kula mboten mangkel setunggal punapa. Mboten langkung kula ngaturaken puja pangastawa kunjuk wonten ngarsa paduka anak Prabu Darmakusuma, anak Prabu Puntadewa, anak Prabu Yudhistira. Paman Durna inggih Bapa Penemban sampun sanget ingkang putra tampi damel bombong tasing manahipun ingkang putrapun Puntadewa. Mboten langkung mugya kaskecakna lenggah paduka Paman Durna. Inggih. Sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima sampun boten kirang prayogi nggih. Anak Prabu Darmakusuma. Paman Durna sakawipun ingkang putra Ndarawati ngaturaken kasugengan. Menika anak Prabu Kresna. Inggih. Inggih anak Prabu Ndarawati inggih. Wilujeng sawanipun ingkang Paman Sukalima. Nggih. Kula ngaturaken salam taklim. Nggih, sampun kula tampi. Pun prayogiaken Paman. Nggih, sampun mboten kirang sekeca. Wah. Durna bapakku aku ngaturke basaku katura. Werkudara Bratasena. Sena ya tak tampa nggih Bimasena. Kusumayuda. Senatri Atmaja. Iya. Kowe atur bekti nang ngersanipun bapak nggih. Atur bekti nang ngersaning paman ming Sukalima pangestu wae tamanana ya Werkudara Bratasena. Yo tak gegem dadake jimat
ndayani marang uripe Werkudara ora liwat sekecakno lungguhmu. Iya iya. Kaya wis ora kurang kepenak nggih Werkudara. Paman Durna inggih Bapa Remban kula ngaturaken sembah. Kombang ali-ali Janaka iya. Ya ya kowe ngaturke bekti ana ngersane. Pun Rama nggih ora lewat pangestune bapakmu wae Tampanana. Nggih sampun sanget anggen kawula pundi. Piye kabare Sembadra piye? Lho. Lah kok ingkang dipun tanjaken kabaripun Wara Sembadra. Kabar kula mboten dipun tanjaken. Nek kowe mono cetha wis apik kabarmu ki cetha wis apik, cetha wis prayoga. Adoh saka Rupita. Ya mang Sembadra kae lho aku mesake karo Sembadra. Kados pundi? Kae iki bojomu sing pisanan. Wah, mangka wis mbok maru bola-bali ping puluh-puluhan. Ora mung lagi pisan, ora mung lagi pindho, tok maru kae Sembadra kae. Kira-kira kowe wis ora sayang, kira-kira wis ora terus karo Sembadra ki kakekno bapakmu wae no. Panjenengan menika saged kemawon anggenipun gejulan. Ora kok gejulan. Bapak Remban Durna kula ngaturaken sembah. Bapak Remban kula ngaturaken sembah. Oh, kembar kemanukan. Kembar kemanikan. Ya ya, nak kula sedewa pinten Gusen. Kowe ngaturake bekti nang kersane Paman Mingsu Kalimara pangestunipun Paman wae Tampanana ya ngger, kembar. Sampun sanget anggen kawula pundi? Paman Durna sampun kula pundi? Nun mangke Bapak Remban. Kados pundi Anggar Prabu? Sewu lepat aturipun kang putrapun Puntadewa kula Tadawadana. Kados pundi? Ndamel kejet sutaning manahipun kang arayipun Darma Kusuma. Teka sak mangke kula nampi rawuh paduka Paman Kumbayana. Bapa Penemban wonten wigatos menapa sarta kula nyuwun dawuh paduka Bapa Penemban Durna. Bapa Penemban Kumbayana. Lole menapa kula sampun dipun keperangan matur nuwun sapaduka. Anak Prabu Darma Kusuma nggih. Purbawasesa kalodhangan kula aturaken wonten ngarsa paduka. Bapa Penemban Durna ing Sukalima, Paman Kumbayana. Oh inggih, inggih. Menawi sampun dipun keperangaken kula matur lan sampun dipun peparengaken kula nyaket wonten ngarsa paduka anak Prabu Darma Kusuma. Oh, waleh-waleh menapa nggih? Sawanipun ingkang Paman Sukalima menika sepisan. Oh, kula badhe tetinjo dhateng karaharjanipun anak-anak kula. Inggih siswa-siswa kula. Inggih menika pun para Pandhawa wonten negari Ngamarta. Paman Kumbayana ngaturaken panuwun. Nggih. Wonten ndungkap angka kalih. Sadaringipun kula ngaturaken tebas siti sekul binunteling Ran Klapa. Apurun tampa bila wonten lepat aturipun ingkang pamaning Sukalima sakmangke inggih kula badhe matur wonten ngarsa paduka anak Prabu Darma Kusuma. Mboten dados punapa lepatipun tiyang sepuh badhe dados daya tumraping para siswa Pandhawa Paman Durna. Inggih, inggih matur nuwun. Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Sawanipun ingkang Bapak ing Sukalima menika sayekti mboten saking pikajengan kula piyambak. Sawanipun ingkang Pamanipun Kumbayana menika sayekti mboten saking pikajengan kula piyambak, mboten saking kerepan kula pribadi. Nanging sawan kula menika namung dipun utus dening Nalendra Ngastina inggih menika anak Prabu Duryudana inggih anak Prabu Jakapitana. Ingkang sakmangke sampun kepareng dawuh wonten sanipun ingkang Bapa ing Sukalima supados kula kinen sowan wonten negari Ngamarta. Wondene menapa ingkang dados wigatosipun lan wondene menapa darunanipun wondene anak Prabu Duryudana utusan kelan ingkang Paman Sukalima kinarya sowan wonten negari Ngamarta. Mungkin dados ning kamuningan nggih kula sambi udut nggih nggih. Monggo. Wong tuwa niku nek omongan ora karo udut niku sak kalau mangsane ting blawur omongane. Monggo. Nggih. Nah. Seger Bapak. Seger. Menapa? Lindringan. Lindringan baku colongan. Baku dipepe kula pendet. Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Anak Prabu Duryudana menika dawuh wonten ngesanipun ingkang Bapa ing Sukalima. Paring pangandikan dhateng ingkang Pamanipun Kumbayana. Bilih samangke negari Ngastina menika ketaman pagebluk. Kamangka sampun wonten tigang candra. Rikalenggan samangke negari Ngastina dereng saged owal. Dereng saged owal, dereng saged luar saking
pagebluking dewa saking laing Jawata saking siku dendaning Ubathara wujud pagebluk mayang lara mesaken sanget nger kawontenanipun para kawula wonten negari Ngastina menika sernyatanipun kathah sanjaning para kawula dasa ingkang esuk lara sore ketiwasan sore lara esuk kapralaya mboten konangan menika kathah sanget dadosanipun ingkang paman Kumbayana ngantos bingung jernyata kula sampun ngupati sarat sarana kula sampun kawuhaken Brahmana winasih 1000 sugata miyang para nimpuna kinarya nambak rengganing praja wonten samangke gagar wigar datan antuk karya ingkang paman pun Kumbayana ugi sampun manekung puja brata talak brata ngeningaken baban hawa sanga kula nyendal tali wangsul manjing alam mantara ing pengangka badhe pinanggih kelawan dewa ingkang paring pengayom dhateng negari Ngastina wontene ugi gagar wigar datan antuk karya nggih mesakaken kawontenanipun para kawula lajeng saka bingung ing manah tumuli kula nggadahi go pamrayogi dhateng anak Prabu Duryudana nggih nuwun sewu kula matur sanipun anak Prabu Jakawitana menawi sekintenipun ingkang paman Kumbayana menika ngresaya saha nyuwun senjata pitulung dhateng kadang paduka pun para Pandhawa kados pundi sernyatanipun sengita dikaya ngapa para Sata Kurawa kalian Pandhawa menika tiyang ingkang ikhlas lahir lan batine Pandhawa menika nadyanto disengit wong 1000 nanging uga bakal paring dharma dhateng wong 1000 menika pramila ing mangkah kula nggih kula menika ngemuti dhateng lampanipun para Pandhawa para Pandhawa menika kagungan wujudipun pusaka ndarbe wujuding pusaka ingkang dayane ampuhe kagila-gila dikdaya sekti kalintang jayaning perang menawi dipun tamakaken dhateng mengsah inggih menika ingkang awasta inggih ingkang nami pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada nggih inggih kula menika nggadahi go pamrayoga dhateng pun anak Prabu Duryudana menawi kula nyuwun ngambil wujudipun pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada kinarya srana tumbal padaling praja negari Ngastina kula kinten samangke negari Ngastina saged walya nirmala temajati jati temah mulya anak Prabu pramila malih-malih menapa nggih suwanipun ingkang pamaning Sukalima menika kula namung badhe ngemis kula namung badhe ngebun-bun encang lan jejawas sonten sowan kula badhe ngemis dhateng paduka anak Prabu Darmakusuma kapuri samangke maringaken ngambil wujudipun pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada badhe kula damel tumbal wadaling praja negari Ngastina ketaman pagebluk menawi negari Ngastina sampun malih nirmala temajati kula aturi yekseni aturipun ingkang bapa nggih pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada badhe kula pasrahaken wonten ngarsa paduka anak Prabu Darmakusuma. Menawi dipun maringaken kula ngaturaken panuwun sernyatos paduka anak Prabu Darmakusuma kalian para Pandhawa badhe pikantuk ganjaran saking kersanipun Gusti ingkang Arya Loka. Awit sampun saged ngluwari bebanda saking para kadang werda paduka inggih menika pun para Sata Kurawa. Nanging menawi boten dipun maringaken kula nyuwun katerangan lan sababipun ingkang gumathok punapi nggih anak Prabu. Yut saged pangestu karo Werkudara barep Kakang Gowo mesake kanan ning praja negara Ngastina iki piye Paman Durna kados pundi menawi sak mangke kula nyuwun dipalilah dhateng para kadang Pandhawa lho lah monggo kemawon jenyatanipun Pandhawa menika mboten namung paduka lho nggih Pandhawa menika wonten gangsal cacahipun menawi Pandhawa menika mboten dipun tareni sarkanipun boten dipun tanting setunggal mbaka setunggal menika boten prayogi jenyatanipun Pandhawa menika nadan cacahipun gasal nanging menika gangsal-gangsaling ngatunggal 5 dadi siji ora kena pisah mekaten nggih menawi wong 5 arep nyaruji sawijining perkawis wong siji ora kena nyaru wuwus sartane wong siji ora kena nyentulani rembuke wong 5 mekaten nggih pramila sumangga kula sumanggaken menawi badhe inggih menika petarusan dateng para anak-anak kula iki murid kula pun para Pandhawa Werkudara piye kira-kira tak pasake apa ora wujuding pustaka barep kakangku Werkudara apa mesake kanan kawula negara Ngastina wah aku krungu critane Durna bapakku ngrantes rasaku ning atase kawula ora mangerteni kentang ki puling lakon pucuk leriting kanan teka samungku kasebya ing aradan napa siku dendaning dewa napa laing Jawata kula yen tandara aturi Werkudara paringna ngersane Durna bapakku Jawisna sartane aturna
ben diboyong ning negara Ngastina Kinara tumbal wadaling praja negara Ngastina ketapan pagebluk Arjuna kepiye mboten namara barbapi sang mangandikanipun Kakang Mas Werkudara Kaka Prabu namung badhe sendika ndherek dawuhipun Kakang Mas Werkudara inggih Kakang Mas Jodipati kula aturi masraken wujudipun mustaka yen ngono siadi sakarone masrake inggih barep Kakang Guyu Paman Kumbayana kula wonten dawuh gandeng ingkang dados sagak tuwak saha daya kekiyatan saha ingkang nggadahi wewenang tumrap wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada menika para Pandhawa kamangka para Pandhawa sampun nedha lila legawa lan batos badhe masraken wujudipun pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada pramila sakmangke kula aturi nampi wujudipun pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada Paman Durna. Oh, matur nuwun kere. Malah sakmangke kula ngaturaken manuwun. Sasampunipun paduka anak Prabu Darmakusuma masraken wujudipun pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada. Sakmangke enggal-enggal kula badhe nyuwun pamit sowan mangsul wonten negari Ngastina. Yayi Prabu. Koko Prabu Ndarawati kados pundi? Mangke riyen. Wonten perkawis menapa? Sampun ngantos gebyahuyah. Menapa kula dipun paringaken majeng anggen kula sowan? Monggo Purba Wasisa wonten ngasta paduka Kanjeng Kaka Prabu. Majeng Sitikung Sititanaya. Majeng tatanpa susila. Mejal tukanira sang Narpati. Ponanggerot kanan riwe kumring wis pucak ing rawis yen sinapet maring sagedeng urip dadi ono ya jagat pangestu karo ayahku Bathara Jagat Paman Durna. Lole kentas waru gembal manyar-manyar. Do neng dungkul wan alas dadi wana mboten pangling anak Prabu Ndarawati ingkang majeng rawuhipun abenajeng catur netra kaningkang Paman Sukalima. Paman Durna kasinggihan sampun kaget Paman. Kados pundi nggih? Wonten dawuh menapa mangke sajak wonten pangandikan inggih badhe dipun dawuhaken dhateng sanipun Paman Sukalima. Nggih mangke. Menawi paduka Paman Durna badhe nyuwun ngambil wujudipun pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada dhateng kadang kula para Pandhawa. Lan sakmangke para Pandhawa sampun masrahaken Paman. Menawi Pandhawa gangsal masrahaken Blakasuta blak kotang terus terang. Menawi Pandhawa gangsal masrahaken nanging ingkang putra Ndarawati mboten masrahaken. Sartanipun kula ingkang nganggo ndheli wujuding pustaka menawi badhe dipun boyong wonten negari Ngastina. Lole nuwun sewu. Wonten menapa wonten perkawis menapa wonten ing ngatasipun Pandhawa ingkang darbe. Sartanipun Pandhawa ingkang kagungan wujudipun pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada kemawon masrahaken dhateng sanipun Paman Sukalima. Teka samangke anak Prabu Darmakusuma mboten anak Prabu Sri Bathara Kresna nggondheli menika kados pundi? Paman, wonten dawuh pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada menika mboten saged tebih-tebih kawontenanipun kaliyan kadang kula para Pandhawa. Liripun lan dasaripun awit wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada menika dados daya dayaning kekiyatan tumrap para Pandhawa gangsal. Menawi Pandhawa gangsal menika tebih saking kawontenanipun pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada tartentu tiyang ingkang boten remen kan para Pandhawa badhe damel cintrakanipun para kadang kula para Pandhawa tentu angel wijet wong ngeranti suwe banyu sinaring menawi badhe mejahi dhateng pun para Pandhawa. Langkung-langkung nuwun sewu. Wontenipun Paman Durna badhe mboyong wujuding pustaka menika kinarya tumbal wadaling praja nuwun sewu badhe dipun damel tumbal menika pol-pole dipun pendhem. Pol-pole dipun pendhem. Awit menika dipun damel tumbal wadaling praja negari Ngastina teges pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada mboten saged oncat saking negari Ngastina menawi sampun kaboyong lan sampun dipun damel tumbal. Menawi sakmangke para Pandhawa tebih kantoripun
para Pandhawa kecalan dhateng wujuding pustaka kula kinten Kurawa nuwun sewu mboten kateges kula menika mestani dhateng para sata Kurawa badhe nggadahi niat inggih mboten paragi dhateng para Pandhawa mboten nanging kula menika minangka pengayoming para Pandhawa kula menika minangka nuju wonten negari Ngamarta kula mboten narimaken lan kula nggondheli menawi para sata Kurawa badhe damel cintrakanipun para Pandhawa ingkang mapan wonten negari Ngamarta Paman Durna Jaja montap lir kinentap tuko yaya sinipi netra kocak ngondarandir oh lole kentas waru gembal manyar-manyar doneng jungkel wana alas dadi wana anak Prabu Ndarawati anak Prabu Sri Bathara Kresna nuwun sewu lho nggih nuwun sewu nuwun sewu kula tak nyuwun pirsa kalian panjenengan kula tak nggadahi pitakon kalian anak Prabu Kresna Paman Durna badhe paring pitakon menapa nuwun sewu kula tak nyuwun pirsa ingkang kagungan wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalima Sada menika sinten ingkang kagungan wujudipun pustaka menika Yayi Prabu Darmakusuma miwah para kadang Pandhawa gangsal menawi Pandhawa ingkang kagungan wujudipun pustaka lajeng sinten ugi ingkang kagungan wewenang masrahaken wujuding pustaka dipasrahaken apa mboten pustaka dipun paringaken apa mboten dhateng Paman Kumbayana ing Sukalima menika ingkang gadhah wewenang sinten ingkang gadhah wewenang ugi para Pandhawa lah menawi paduka sampun saged paring dawuh bilih ingkang gadhah wewenang tumrap pustaka menika para Pandhawa lan ingkang kagungan pustaka menika para Pandhawa kenging menapa panjenengan menika sanes piranganing Pandhawa lah kok teka drangap-drangap ngendikanipun drangap-drangap ucape nggondheli wujuding pustaka menika badhe dipun pasrahaken dhateng ngersanipun Paman Kumbayana ing Sukalima Paman Durna wonten dawuh nuwun sewu senajan kula menika dadi piranganing Pandhawa nanging wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalima Sada menika kula tumut andarbeni liripun menapa menawi ngantos para Pandhawa sak mangke nandang kacintrakan para Pandhawa nandang kasulayan awit kecalan wujuding pustaka tartentu kula ingkang dipun cucuk tartentu kula ingkang dipun luputaken jriyatanipun kula menika pengayomanipun para Pandhawa kula menika minangka pujangganing para Pandhawa lole kentas waru gembal manyar-manyar duk neng dungkul wana alas dadi wana Kresna Ndarawati jliteng kowe iki nang kene iki kaya kowe rumangsa penting sampeyan nika ning wonten negari Ngamarta menika kaya rumangsa penting rumangsa dinggo rumangsa dadi wong baku rumangsa dadi wong egois panjenengan idealis panjenengan liripun kados pundi namung yen to mengke riyen Pandhawa menika cah 5 lho Pandhawa menika cacahipun 5 cacahipun gangsal wong 5 menika ya kudu ngantepi rembuke wong 5 ora kena ngantepi rembuke wong siji kamangka wong siji menika sanes peranganipun para Pandhawa nuwun sewu kula mboten badhe melu kula mboten lajeng midhangetaken pangandikanipun anak Prabu Ndarawati jeriyatanipun kula sowan wonten kersanipun inggih menika anak Prabu Darmakusuma kula sowan wonten negari Ngamarta kula mboten sowan dhateng negari Dwaraka nadyan sekeranjang koplak ngandikane Nata Ndrawati mboten badhe kula gugu mboten badhe kula pidhangetaken nanging nadyan to sak kelima pengatipun anak Prabu Puntadewa babagan pustaka Jamus Myang Jimat Kalima Sada badhe kula gugu badhe kula gemger Durna cangkemmu iso negara menungso tatanan ning atase Koko Prabu Ndarawati ki sesembahanku Koko Prabu Ndarawati wong sing tak belani yen tono perkara apa-apa ingkang nempuh marang Koko Prabu Ndarawati Setyaki sing kudu tumadhang kowe wis wani mulang sarak kowe ninggal Subasita ngersane Koko Prabu Ndarawati ning atase iki ning Datulaya Setyaki sing sareh nuwun sewu mboten saged wis rumangsa panas atin Setyaki ning atase panjenengan niku sesembahan kula panjenengan menika pengayoman kula teka dipun
oman-oman kala menungso ingkang cangkeme murang tata. Ayo priya kowe. Priya. Setyaki iki ning Datulaya. Kula sampun ngertos bilih mriku mapan dari masyarakat. Nanging ora lega rasane Setyaki yen kula ora ngejur-jur kandhane Durna. Wah, kowe arep ngopo kowe? Hah? Kowe arep ngopo kowe bungke? Kowe ora trima mergo Durna wani karo ratu Gustimu mergo Durna wani karo sesembahanmu. Nek aku ora trima, banjur kowe wedi ngono piye? Ora. Ayo. Ijen lenang do lenang. Setyaki mungsuh Durna sapa sing bakal menang? Lan sapa sing bakal tekaning mati? Aku wani karo kowe. Wani rene ora mundur-mundur. Rumangsane apa? Apa dikira Setyaki ora wedi karo Durna? Apa dikira Durna ngoman-oman kok Prabu Kresna? Apa dikira Durna kuwi ora ngerti yen to ning kene lungguh Setyaki? Karepmu piye? Ora minggat sing arep Setyaki tak larak pecah siramu. Wah, aja kurang ajar. Setyaki sing sareh boten saged sareh. Bungke kowe menungso ora tatanan kowe wis wani mula sara sartane kowe wis wani tugang karo Durna bapakku yen kae mengko nganti cilik loro gedhe Durna bapakku tekaning pati ijole nyawamu Werkudara sing sareh. Nuwun sewu kula mboten badhe ajri ugi kelan panjenengan Kakang Mas senajan to panjenengan niku langkung sepuh tinimbang Setyaki nanging gandeng Durna mriku nggadhahi patrap ingkang luput Durna nggadhahi patrap ingkang lesa pramila kedah kula pejahi satanipun kedah kula singkiraken wah glethuk gada rucak bola pecah dan Werkudara sareh ora kok. Kosek Werkudara. Wah, opo? Perkara ki dirembuk kanthi srana aris aja kanthi srana gontokan kaya ngono kuwi. Lajengipun Kang Prabu boten sadadak mbelani dhateng Kang Rayi Inggar Baruji. Nyatanipun Durna luput kenging menapa Werkudara kok dadak mbelani. Wah, Werkudara ndasmu dhewe, ndasu dhewe. Edan Setyaki wis. Walah kowe iki yo dasare kemanen kok Setyaki. Kajengipun Durna mriku luput kaya panjenengan. Ana wong luput kudu dipatrapi pidana. Werkudara, kowe sing nganggepun Kakang kadangmu apa ora? Kowe sing nganggep Kresna minangka pujanggane Pandhawa apa ora? Nganggep. Nek sing nganggep ya diculke. Dudulke. Setyaki aja tok pondhong kaya ngono kuwi mesake. Culke Werkudara. Wah. Setan ora tataran. Setyaki luput mergo wis wani ngajar Durna bapakku. Ayo culke. Nek miturut Setyaki Durna luput mergo wis wani karo pun Kakang yen to si Adi ngeman sartane si Adi isih nganggepun Kakang iki minangka kadange para Pandhawa Setyaki culna. Abot Durnane. Ya wis nek abot Durnane kono. Nek Setyaki mati, Werkudara ya mati. Wah, ya wis. Matur nuwun Kang Prabu. Ya padha-padha. Ansam kaya ngono kok gene kok wedi. Udar ora kowe. Iki ya dasare kewanen kok ora. Kewanen kajengipun Durna niku nyatane ya kewanen kalan panjenengan kok. Kula badhe bilane kok panjenengan mboten ngangsalke, mboten mikantuke. Wis kena lungguh buri kono. Ih. Werkudara. Oh. Nek janji kowe mengko bubaring masewakan kowe mulasara karo adhiku Setyaki, aku ya bakal tegel karo kowe. Ya wis. Arep tegel ya tegel. Ora wedi. Wah, Werkudara gedhe, Kresna iping cilik. Wah, dumeh gedhe terus kaya ngono kowe.
Kowe ora ngerti nek pun Kakang Kocap iso gedhe, luwih gedhe mbangane Werkudara. Muni kowe. Wis. Ya wis apa? Ora ngajar Setyaki ya. Nek kowe wani mulasara karo kadangku Nggarba Ruci, kowe ya bakal tak pulasara. Ora mulasara kau. Dumeh gedhe kok anggepe ngendel-ndelke. Pun Kakang ki iso dadi luwih gedhe mbangane kowe. Iya. Percaya kau. Syukur. Njenengan menika nggih kewanen kalian Koko Prabu cangkemmu menengo. Bayi melu-melu. Ngopo guyu wae. Si Adi ki nek duwe pambegan kok ora iso dindakke. Wah. Setyaki kuwi luput, Sencaki kleru. Mergo wis wani mulasara karo Durna bapakku. Werkudara kuwi murite Durna, Durna kuwi sing meneng ilmu karo Werkudara. Setyaki kok wani nyamah ragane Durna. Pilih meneng po aku Tiwikrama. Lho wis meneng aku. Janji aku Kocap gelem Tiwikrama dadi buta. Nek meng nguntal ragamu itu turah-turah. Wis. Aku tak meneng ae aku. Ini salah, ngono salah. Rewel dasmu ora. Koko Prabu perkawis menika kados pundi? Yayi, kula wonten dawuh. Perkawis menika kula nyuwun supados damel tentrem kawontenan wonten negari Ngamarta langkung rumiyin saderengipun para Pandhawa bidhal dhateng pertapaning Satwarga. Awit kula kinten paman duranggenipun nggadahi patreng kados mekaten menika kula kinten namung kinarya pawadan sakti sayektosipun badhe damel sranipun para Pandhawa. Gandeng Paman Durna menika wonten pundi-pundi papan sampun kondang bilih Paman Durna menika mesti nggawa para Sata Kurawa. Pramila kula badhe dawuh kan Werkudara kinareng ngunduraken para Sata Kurawa. Werkudara. Kakang Mas dipun timbali menengo wae. Dipun timbali Koko Prabu menengo ora. Wah, aku ora krungu. Koko Prabu, Apa Arjuna? ngendikanipun Kakang Mas Werkudara, panjenenganipun boten midhanget. Tak sepatani budhek selawase urip lho kowe. Ya apa? Kurawa diundurke. Gah, Kurawa diundurke. wah, aku ora arep melu-melu. Kowe sing gawe jalaran Ora tak takon. Sing ngantem Durna mau sapa? Sencaki. Sing gawe jalaran nek ngono. Sencaki. Sing kudu ngrampungi perkara sapa? Sing kudu ngrampungi perkara ya sing wani gawe perkara. Wis Sencaki budal kono. Wah, piye kowe? Kok ora pengistaken dawuh? Nek nganti mengko kowe dipulasara karo Werkudara pun Kakang sing tanggung jawab. Matur sembah nuwun. Malah sak mangke kula kinten sampun purna jejibaning masiwakan menawi sampun tetela dawuh paduka kados mekaten. Pirembaging masiwakan dipun sigeg cupet sawetawis menika kemawon. Yayi ngestaken dawuh. Keparengipun paduka kados pundi? Arjuna Wonten dawuh. bubarna kang padha sibu ingsun kundur kedaton nun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Arjuna kaya wis ora ana dawuh maneh. Purnagati ning Mananggelan. Arsa sang nata kundur kedaton jeruk saking dampar cana kabeh gambaran gading. Kadharaken sangjaring Purban Jedi manggung tanggung Joko Maloro ingkang sami ngambil pacaring Prabur. Kawin saking pandur tindaknya sang Sinara lamun Candra candrane pindha Jawata kairing widodara widodari.
wonten timbalan Kanjeng Rama. Jangan Kanjeng Rama Kyai Ngawing kang putra pun Gatotkaca kula nyadhong dawuh. Antarja kula nuwun pangandika dawuh paduka Kanjeng Rama Kyai Jodipati. Sakmangke nimbali dhateng piswanipun inggih putra jangkar bungipun Antarja kula nyadhong dawuh timbalan paduka Kanjeng Rama Kyai. Antasena. Piye Pakde? Anu Pak. Pakde sapa? Bapak kok Pakde ra? Pakde Marno. Sing melu anake. Nyadhong dawuh timbalane bapak. Nimbali karo anak-anak Pandhawa, nimbali karo anak-anak Jodipati aku mung ngestoke dawuh, Pak. Eneng apa? Gatot wonten dawuh. Antarja wonten dawuh. Antasena piye, Pak? Wah, ngerti ya. Anane bapakmu gawe kowe kabeh. Mergo ana dawuh ingkang bakal tak dawuhake karo kowe lan kudu mbok tindake. Mula ingkang dados dawuh paduka Kanjeng Rama Kyai Jodipati, kula sagah nindakaken. Wah, ngerti ya. Jroning pasewakan negara Ngamarta iki mau kerawuhan eyangmu Sukalima eyang penemban Durna rawuh wonten negari Ngamarta dasar Keparayata wigatosipun menapa wigatine eyangmu Durna arep nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Yang Jimat Kalimasada. Wah, mbarep kakangku bapakmu sartane pamanmu Madukara wis ngeparengake yen pustaka diboyong dening eyangmu Sukalima. Dumadakan wakmu Ndarawati ya jlitheng kakangku maju ngene lungguh sajak gondeli marang patrape eyangmu Sukalima gune arep boyong wujuding pustaka Jamus Yang Jimat Kalimasada. Nalika semana tanpa kanthi kanyono-nyono bapak anglayani jejelan usuli pamanmu Garbaruci ya Sibungkik ya Setyaki lah kota-kotanmu Taliwara nglarak karo eyangmu Sukalima. Wah, mestakane diantem eyangmu Durna glangsaran ora eling nganti samengko ditugang tiba saka Datulya Praja negara Ngamarta. Lajeng marang paduka Kanjeng Rama Kyai, lajeng marang paduka Kanjeng Rama Kyai. Wah, golek ana pamanmu Garbaruci yen wis ketemu gage rangketen pun menungsane bandanan tangane grinjongan sikile aturna bapakmu ora lega rasane atine ora kudu yen ora gecek ndase bungke. Pak se iki suluk apa ora iki kakya trisang kapirang urang angkul kinempet kempet Dusang retnaning Bawanaya Keta kang walang ati. Oh, cah bambu maju arep ngopo? Wah, mesti arep maido karo ngendikane wong tuwa. Sik. Ora kok jeneng aku maido, Pak. Ning kowe tak penging budal sik, Kang. Aja budal nek aku urung rampung olehku matur ngersane Bapak Werkudara. Ono apa Dimas? Aja nyentulani rembuge wong tuwa. Pilih meneng apa pilih tak tapuki? Ya. Meneng? Ya, aku meneng. Nek ora gelem meneng pilih tak tapuki. Aku pilih meneng. Yo. Kowe wis anar maido aku ora? Ora. Aku arep tinemu tuwa dhewe aku ora wani maido karo kowe. Mergo pendak-pendak Yayi Antasena wis nesu kaya saiki mesti ora iso dindakke kamrukane. Ayo. Oh, rumangsane apa? Ya arep opo kowe? Arep maido, Pak. Sik. Pokoke aja budal nek urung rampung lehku matur ya, Kang. Iya, Dimas. Aku tak takon karo Bapak Werkudara. Ya arep takon apa? Sik, Pak. Anane Simbah Durna diantemi dipulosoro karo Majelis Setyaki iki sababe apa? Wah, kowe rasa dadak ngerti perkarane. Lho, kok sampean ngomong ngono? Kok sampean ora ngeparengake aku entuk ngerti sebabe apa kok Simbah Durna diantem karo Majelis Setyaki?
Wis Dimas aja diteruske. Tak tutuki lho kowe wong tuwa. Aku wedi nampa walat ing dewa. Iki masalahe nek bapak ki tumindake bener, kowe kewalat wajar, kowe kewalat lumrah. Ning bapak ki tumindake ora bener. Oh iya, wis to. Pilih meneng tak tapuki. Ya wis aku pilih meneng. Kowe ngono ora? Ora aku meneng kok mau aku meneng kok. Sembetengan kowe. Sebabe apa Pak aku tak takon? Simbah Durna kok nganti iso dipulosoro karo Mak Cilik Setyaki iki sebabe apa? Wah, yangmu saka lima wani karo Jlitheng kakangku. Kok ngasih wani perkarane? Mergo Jlitheng kakangku nggondheli Durna, bapakku. Yen to nganti sak mengko kelakon boyong wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada. Nggondheli ana sebabe. Ono apa? Wah, aku ora ngerti. Ora ngapusi sampean. Aku ora ngerti tenan. Ora ngapusi sampean. Wah, aku ora ngerti tenan. Wong tuwa ora ngerti tenan. Aja dipeksa. Pilih bloko apa piye tak antemi? Aku ora ngerti tenan. Wah, wis Dimas. Oh, tak antemi tenan kowe, Kang. Aja. Jare mau sago meneng. Iya. Iya. Aku urung rampung lek omongan karo bapak. Wah, tukang sisan kowe ora. Sabar apa kowe wong tuwa pendonang wae ora. Sampean pilih bloko pilih tak betot. Bloko. Nah, wedine meng nek tak betot. Sampean gede-gede tok, Pak, ora iso mikir ora. Sebabe apa kok nganti Durna kok wani karo Siwa Ndarawati lan Siwa Ndarawati kok nganti nuwun sewu Mak Cilik Setyaki kok nganti wani mulosara karo Durna. Sebabe Durna wani karo wakmu Ndarawati. Sebabe wani mergo wakmu Ndarawati nggondheli pustaka. Wah. Ora ngerti rembuge ya mung sak ngertiku kuwi. Aku tak omong ngersane sampean. Ya ora apa-apa. Durna ki ning negara Ngamarta ora ijen lho, Pak. Durna ki le prapta ning negara Ngamarta ki ora dhewe ning nggawa Kurawa. Kamangka nek Durna nggawa Kurawa ki mesti wis pancen diniati dijangkah. Durna teko ning ngendi papan mesti mengarep gawe kisruh. Wah, mbok ya eyang, ya ben. Durna, ya ben sak karepku sing nyeluk. Nek eyang ki nek umpama kae pepunden sing pantes tak aosi, pepunden sing pantes tak sembah. Gandeng gak, ayo piye carane? Aku ora sudi ngabekti karo Durna. Durna ki sing menehi ilmu karo bapakmu. Aku ora dinehi ilmu karo Durna kok. Hah? Arep ngopo sampean? Wah, baku kowe gelem mangkat apa ora? Mangkat nyandi. Bungke cekelen wis ta cekel pulasaranen kepara pasrahno bapakmu arep kepruk gedur capolo ben pecah sirahe. Aja budal. Iya. Janji budal kowe luwih dosa karo Mak Cilik Setyaki arep tinimbangane dosa karo bapakmu dhewe. Lire piye? Wis meneng to. Aku kon meneng ya meneng tenan aku. Padha aku. Mau komitmene piye mah saiki kon meneng. Bakune gelem budal ora? Ora, Pak. Nek sampean dawuh karo Antasena kon budal, sampean budal dhewe. Mergo iki mesti ora mungkin kok gek sengara kelakon kok gek Durna iki diantemi karo Mak Cilik Setyaki nek Durna ora ndikeluputan karo Mak Cilik Setyaki. Wah, wis tau omongi Durna mergo wani karo Kresna wekasan Setyaki muring. Lah, ya kuwi sing dadekke Mak Cilik Setyaki muring. Ngono? Sebabe apa? Sampeyan ngerti dhewe. Siwa Ndarawati kuwi sesembane Mak Cilik Setyaki, ngono. Nek ana perkara apa-apa sing nekani Mak Siwa Ndarawati mesti Mak Cilik Setyaki sing temandang. Jalaran Mak Cilik Setyaki kuwi senopati negara Ndarawati. Kuwi dadi pelindung. Dadi linmase Siwa Ndarawati. Linmas ya apa? Perlindungan masyarakat. Masyarakat apa Kresna ki ratu? Oh ya, lintu perlindungan ratu. Bakune gelem mangkat ora? Wong ari mangkat kerangket bungke kowe kokean semoyo. Nek bapak arep mangkat to. Ning nek anak-anak ora sudi mangkat ya aja mbok peksa, Pak. Iki ndek jati diri dhewe. Bocah-bocah cah nom-nom ki
sing iso neruske pakartine Pandhawa. Pandhawa iki kondang ndek pakarti apik. Ning nek direketi karo pakartine sampean sing mung mergo sak kanepson, mung mergo Durna ki menehi ilmu karo sampean. Mbuh lho kuwi. Engko nek Durna sing luput piye? Nek Durna ndelalah Durna sing kleru, mongko aku wis kelakon mateni karo Pak Cik Setyaki, engko sampean sing getun. Engko sing disalahke anak-anak. Wah. Awe wingi tak perintah mateni Setyaki kowe ya mangkat. Aku ya anak-anak mengkari balik, kowe ya dadak ngongkon, kowe dadak dawuh. Kowe anak-anak iki ming kena banget sampean ki ora iso mikir tembe mburine jajalan. Nek sampean ki wong tuwa kudune cen iso mikir, iso mbedake ndi perkara sing bener karo ndi perkara sing luput, Pak. Wah, anak setan. Wong didawi karo wong tuwa ora gelem angkat. Ora gelem nyekel bungke-bungke acak iki patenane dhewe. Wah, kewanen kowe Dimas, kewanen kowe Yayi. Kewanen ya ben. Tapi tekno bapak ki salah. Aku ki kudune mangkat. Mangkat to. Nek arep kualat karo sing gawe urip kowe mangkat to. Kualat sebab opo? Kualat sebab opo? Wong aku ora ndek keluputan kok aku kualat sik. Kowe kualat karo bapak. Ki nek umpama bapak ki bener, umpama Durna bener, bapak mbelani karo umpama Macin Setyaki luput. Iya. Lah ning kene iki sing luput ki Durna ora kok Mak Cilik Setyaki ki ora kok Siwandrawati ki ora. Sing luput ki bapak karo Durna. Bapak ki melu kelepetan lupute Durna mergo bapak mbelani karo Durna. Terus karepe Dimas Antasena piye? Nek kowe isih pengen urip kepenak, iya. Kowe isih pengen Kakang Antarja isih pengen seger mangan sego to kowe? Iya, isih pengen aku. Kowe melu aku, melu kowe iki. Kowe aja ngewangi bapak, kowe aja ngantemi karo Mak Cik Setyaki. Nek kowe isih pengen urip kepenak lho kowe. Pripun mriko Kakang Pas? Wis manut wae. Potete wis nesu kaya ngono aku wis rawani piye-piye. Potet dengkulmu mlocot ora. Wis. Awake dhewe kudu ngayomi karo Mak Cik Setyaki. Iya Dimas. Janji aku weruh kowe wong loro kok mbelani karo Durna, mbelani karo bapak karo Kudara, titeni aku sing temandang. Iya, aku mung manut karo Dimas Antasena, aku mung manut karo Yayi Antasena. Weh, Pak D. Kresna sinayeng ngelung mangruk mining cakra. Kumitir mijal saking asta, sarwipun Siwa Prabu Ndrawati kula ngaturaken sembah. Sarwipun Wong Prabu Ndrawati kula ngaturaken sembah wa. Sarawe Pak D. Pak D Pardi. Tumben melek D kowe D. Mau kudune subuh kok wis magrib sampean. Nyawang pupune mindul wong piye. Omonganmu kok ora ngepenaki piye? Sampean kok iso gagal fokus nyawang apa? Wis ora caturan karo kowe aku. Nyadong dawuh. Gatut Kaca Antarja Antasena ya. Iya. Heeh, Pak Dik. Piye? Kowe ngopo kok do cah loro kok do ndirai keweden? Ha biasa to. Wedi kuwalat. Mongko walat ki apa dheweke ya ora ngerti werdine walat ki apa. Aja ngono to Dimas. Para Kyai Werkudara nadyan ngono-ngono kae sing ngukir jiwa ragane awake dhewe. Alah apa? Aku ki anak harame Werkudara kok. Kok sembrono lho iki ora. Coba saiki gagasan to, Dik. Nalikane ana lakon aku ora ngerti apa-apa lah kok aku moro-moro lahir
Terus ana lakon Antasena takon bapa, "Eh Kakang Antareja barang kae." "Kok apa ora, Kang?" "Iya." "Ora ya anak harame Werkudara to?" "Iya." "Apa ngerti? Apa kira-kira iki enek bukti nyata nek Werkudara karo sapa Mbak Denaga gini iki tau rabi?" "Ora ono, aku dhewe ora ngerti." "Oh, aku dhewe ora diundangi ning ewuhe bapak kok ora." "Lho ya lumrah mergo kowe urung lair." "Lho, mergane ngene. Piye Antasena? Aku ki wis tak omongi aku ki anak harame Werkudara. Pun kajengipun putra digagas Saidan niku. Aku arep dawuh karo kowe. Piye, Dik?" "Kados pundi, Pak?" "Iki aku weruh bapakmu temandang ngewangi karo Durna." "Iya." "Heeh. Wong iki mau bar dawuh karo anak-anak." "Dawuh piye?" "Dawuh karo aku, dawuh karo Kakang Gendutkaca, dawuh karo Kakang Antareja." "Iya." "Kon ngrangket mak cilik Setyaki." "Terus?" "Nah, terus nek wis dirangket, kon mbantu tangane kon ngrincung sikile kon ngaturke ning Bapak Werkudara arep dikepruk goto rujak polo ben pecah sirahe ngono mau jare." "Ngopo sampean?" "Aku ora tegel mbayang Antasena." "Ya ora tegel yo makane aku ora gelem mangkat." "Lah terus sampean dawuh mrene iki arep dawuh apa?" "Ayomana makmu cilik Setyaki. Nek nganti cilik mengko lara gedhe tekaning mati merga saka bapakmu, aku arep tegel karo bapakmu." "Ya." "Waduh. Lagi sampun kantos tegel karo Rama Jodipati." "Men. Bapakmu ki nek temindak pancen senengane kudu. Pancen nek kekarepane ora kecandak, luwih-luwih sing dipulasa karo Setyaki ki mau ki Durna. Durna ki dianggep gurune, Durna ki dianggep wong sing menehi ilmu karo Werkudara." "Ah iya, aku dhewe ya weruh, Dik." "Lah iya. Wis ana do budal. Kinan ngayomi makmu cilik Setyaki." "Kuwi ngestaken dawuh." "Antareja sagu?" "Sagah. Kula sagah." "Sagu karang wis tak pidyak buntute kok kaya mondokan. Nek ora tak pidyak buntute sing ning ngarep kuwi sing ora do manut karo aku, Dik, ya wis. Ora sagu kan sing gunem sing tanpa guna. Eneng endi durunge makmu cilik Setyaki, ayomana Gatotkaca Antareja Padha Antasena." "Ya, aku mung manut." "Ih, Wong Prabu Wisnu Wong Prabu ngestaken dawuh kok." "Ayo, Kang." "Ya, Dimas." "Kakang Durna kenging napa, Kang?" "Ketiwasan cemate." "Ketiwasan pripun?" "Sampeyan niku biasane mandhap saking Datulaya Praja Negara Ngamarta niku karo joget-joget karo guyu cekakaan." "Ora. Ora wayahe guyu cekakaan." "Kenging napa?" "Kula pun matur sanipun anak Prabu Darmakusuma." "Nggih." "Kapure kula badhe nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada badhe kula boyong dhateng negari Ngastina." "Nggih." "Kula damel mawadan negara Ngastina ke Taman Pagebluk." "Nggih." "Lah kok anak Prabu Ndarawati majeng kula wani kali anak Prabu Ndarawati, kula wani kali anak Prabu Kresna." "Terus pripun?" "Dumatan bablahan kali cicilan usuli Depate." "Sareh Kakang Durna kula aturi sareh." "Ditata napase." "Nggih." "Ambekan riyen." "Rumangsa mukut mau ambekan apa piye?" Sareh kenging napa Kakang Durna kenging napa?" "Kok dawah kalenggak karo tetangisan iku." "Setyaki Dewate, Setyaki." Sabar. Wis sampean ki kok Setyaki Dewate. Kula niku jane ngerti nek Setyaki niku pun linggo teng Pasewakan. "Nggih."
lawan kalian anak Prabu Ndorowati kok Setyaki maju ngantem mestaka kula plek kula dewah glangsar. Setyaki niku ngantem ning dajol kaya wong kelegan. Kersanipun sak menika kados pundi? Kurawa Depate Kurawa. Kurawa diketape ben nebak mundur parisane Setyaki Depate. Lara ati kula. Nggih saken dawuh. Parat. Hey. Oh. Parat. Tuti lamun ngatututan lamun mangsa prawira digdaya kencenge Mas prawira digdaya ronanggono magawe gelarira wang parat ngaglah gergancang kaya ndho kowe mentang kaya gendewa parat Setyaki ora pangling surta yuda ayo aja kowe Kurawa 100 pisan kon kebiyo aku kon ngrubun Setyaki ora-orane aku kalah wah parat kemlewat ucapmu kaya ngregem jimat kaya wong manin dilat mesti abang kowe bangsat ayo apa-apamu aku ora nrimake anane kowe Mulasara karo Penemban Durna Bapa Durna kuwi bapa guruku. Kuwi sing mulang marang Parasata Kurawa. Lah kok mbok Pulasara ning atase Parasata Kurawa ngajari karo Paman Durna, lah kok dapurmu cetolan terwaca kowe sengit karo Durna. Pancen kan pira aku sengit karo Durna. Ora-ora Setyaki karo Durna kok iso rukun. Banjur karepmu arep piye? Sing kudune takon ngono ki aku. Banjur karepmu arep piye? Aku ora nrimake anane kowe Mulasara karo Durna. Tak nrimamu. Durna ngrasake lara kowe uga kudu ngrasake keloro-loro. Nek pancen arep gawe babak kulite Setyaki arep gawe putung balunge Setyaki. Mara Setyaki tak ajangi jembarap. Oh, parat Mas Matna Sastra Jendramu Watokajit Jaya Kawijaya. Ora minggat saka pengarepanku Lena pangino tebak dadamu lakone ngene margane matimu Singa Lena Prapting lalis mati dening aku untapke nyawamu kajangane Bathara Yawa parat jar tibake mangsane apa
Oh, sadak kowe. Jar kowe. Awas. Awas kowe. Mati kowe. Wah. Lho, parat. Atos kowe. Iya ah. Waduh. Ayah. Oh. Ayah. Wiwitane wong seneng tunggal sabale. Awas kowe mati. Mati lho. Sikilo. Jar. Iya. Jar. Oh, Gatot Kaca Siwa Karta Marmaya bajekno medun pengen kaladeni saka ngisor. Wah biasane kowe ning dhuwur saiki pengen ning ngisor. Yo sensasine beda. Wah cangkeme pecah damu. Hit. Wah ya. Hei awas kowe. Oh, hit, wah, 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 sampai tuh, wah, parah ke, as, hei,
Aduh. Aduh. Ya. Wah. Hei. Wah. Ah. Hi. Wah. Wah. Cho ra ta ra bộ chưa được tôi chưa biết tôi bao chết bộ chưa chơi chưa quên mà đó bưng cho ra ta ra đi ayo kan sao potong lah tadi mati weh kakek tiba nasi waktu tadi wah subal bu aku bu kaya wong lihat jimat kaya wong wadi dilan siap ya kowe Look. Wah, kowe aku. Wah. Bahaya Ci. Sikak kowe. Yo, cari kok cari. Mukul metu ya ini kok jusil metu. Lho. Bahaya Ci. Hei, aja cilik gede wedi-wedi kowe. Ah, ngono jedul. Kowe lu kan tepat Ibu. Monggo. Waduh ya. Waduh, ketiwasan Maman serta Yuda kowe mundur Maman. Kowe kan ngerangket Setyaki ra iso mboten saged. Kapan isane man Kurawa niku pun kondang. Kondang apane? Nggih kondang kalahe. Nek mangan jajan mandeg, dilo-dilo mandeg. Ayo aku nganti sok jengkel kok. Ora mau liyane medun mau kok njaluk mandeg saiki. Aku nganti jengkel, aku nganti pesen bis dhewe. Nek ora aku dhewe sing order. Kalah kowe kawon man. Mungsuhmu sapa? Kula mengsah Setyaki dan mboten nginten babar pisan. Kula ngligo godo dhewe nggih ngligo godo. Oh, ngono. Iya. Terus godo kula kalih gadane Setyaki didu. Gadamu karo gadane Sencaki didu. Iya. Gedhe teke sapa le? Waduh man lali man. Nek nggen kula niku nggih lotrong man. Lotrong ki apa? Luwung kan. Lumayan kan. Ning kula kinten luwih gedhe tekne Sencaki. Lah iya wong cahe cilik kok. Bocah iki nek cilik mesti pusakane sak gedhe. Wah nggih pangestunipun. Lah iya. Ha napa? Wis kana mundur. Nggih, Mas. Wah edan setan ora tatanan tenan. Setyaki lah kok ngantem isih rusa wae cah 6 tenaga 6 kan. Endi liyane? Sapa sing urung mundur iki, Mas? Oh, sapa sing urung maju kok sapa sing urung mundur? Pejah lho, Mas. Edan. Kartomarma. Ih. Kowe kalah kowe ya. Ih, kula kawon. Mungsuhmu Gatotkaca. Mungsuhmu Gatotkaca. Nggih. Mboten kaya adat sabenipun, Mas. Gatotkaca adat saben iku perang mungsuhe teng ngisor, Gatotkaca teng ngawang-awang. Heeh. Ning niki wae kok mboten. Bajek neo kadingaren ngono, Mas.
Gatotkaca niku le perang medun mboten teng antariksa. Mbok menawa arep nglegani kowe. Lah, mbok menawi. Mbok menawi. Heeh, terus Kula antem mboten dirasake. lah iya nek dirasake teneh jengkelang wonge. Lho lah nggih. Kula antem mboten dirasake, tangan kula dicandak ngangge sikil terus sikute dies ngoten Mas. Dies iki udan ngono. Mboten nyikut kula, kener janggut. Kula niki rak cacat to niki man. Niki pun cacat niki pun bola-bali lengganan Gatotkaca mesti pendak ketemu Gatotkaca mesti janggut kula niki disikut. Nggih. Dereng kelegan sajake ngantem kula. Kula disamber, kula ajeng nyandak dheweke mabur wer. Terus Ajeng nyamber kula indro. Terus Dheweke kenek apa? tungkake ngener pilingan kula, Mas. Kula ambruk glangsar ditutke. Dheweke ming ngadeg jenjreng ming kalih dolanan sikut ngoten iki. Der tuk sler. Terus kuwi sikutan jenenge. Lah mbok menawi. Terus mulai der terus di kula candak rambut kula dijambak terus parake mburi der tuk sler. Ah sing keri dhewe man, sing keri dhewe covi mang. Piye? Nek mboten dipraktekke mboten saged niki man. Ah panjenengan mriki, panjenengan majeng, aku maju. Nggih. Ora ngeten iki. Des. Ah candak teng wingking, des. Tuk sler. Lah sing keri dhewe niki man. Heeh. Sing keri dhewe niku ngeten iki. Amit nggih man, amit. Ya. Wis men wong tuwa nggo kelinci percobaan. Ah sing keri dhewe niku ngeten iki Gatotkaca. Heeh. Terus dikawake kowe. Ah, ngeten niku sirah kula diuntir ngeten iki kluwer. Ngeten iki. Terus Gatotkaca dies. Ngeten niku man. Terus kula glangsar kula ora eling man edan. Sepriki tengeng gulu kula man. Alah ya. Alah. Ora rumangsane aku. Anggepe anget ta. Lah bocah kok karo wong tua senengane maeka. Iki ya ngono. Uya kening man. Mungsuhmu sapa? Mungsuh kula. Heeh. Mungsuh kula Antareja. Dikapake kowe. Cami kalih Kalta Malma wau. Oh, kowe ya di pripun? Coba. Pripun? Ngadeg rene ya. Pripun? Nek ora diconton iki ora dadi. Pripun, Man? Apa kowe ya dingenekke karo Antareja? Mau nek miturut Kalta Malma ngene iki. Dek. Bres. Nggih. Dingonokke. Nggih, Man. Terus kowe dingenekke meneh. Dek. Dicandak neng mburi des bres kayak sing keri dhewe apa ya ngene nah dicandak terus kowe diuntir ngene kowe diuntir ngene ica mboten sampean kalau niloke piye ya mau ya coba kowe diuntir ngene kowe diuntir pripun cangkeme iki ta lha kula niku celat terus muni R lah kuwi iso waduh ketliwasan mah iki kok ngawur ora sekono mundur nggih rumangsane apa sapa iki sing urung maju damar mati mulia mati apa waras wiris kok ora lagu man oh iya Citraksi nggih arep maju perang maju mungsuhe sinten man berbagai macam mengkari milih kowe ngarep mungsuh Setyaki ana nggih Gatotkaca ana, Antarjana, Antasena tak sawang yana. Lho apa? Sinten mawon sing dereng maju.
Oke sing urung maju ning kowe ya urung maju. Coba kowe maju. Nggih, Man. Kula maju mumungso. Sinten sing kula Teman. Bede. Kula arep maju mumungso gagak. Hara. Sapa? Gagak anake Werkudara niku sinten, Mas? Gatut Kaca. Nah, Gatut Kaca. Utawa mungkin nek kula ketemu Sencaki kula ajeng Hara. ngeten iki napa, Man? Ngeten iki. Nah, ngantemi. Ngantemi Sencaki. Nek ketemu Antareja kula Asu dudu. Sampeyan wong tuwa sok njlamproke. Kula wis kana maju sing dadi nyatane kowe rasa Kokian Sumbar. Nek Kokian Sumbar tekan kana ming kalah malah pamanmu sing kula atur speaker kula terajake. Jas. Matane lah. Antasena. Aku ora susu di mungso dapurmu. Sampeyan ora sudi mungsu aku kok, sampeyan sing methuki aku. Sampeyan ora sudi mungsu Antasena kok kepethuk karo Antasena, methuki karo Antasena. Aku arep mungsu karo Sencaki. Ndi Sencaki? Lho piye to sampeyan ki, Dik? Lho piye apane? Sencaki wis tok liwati ket mau. Lho. Ro. Gatut Kaca, Kakang Gatut Kaca wis tok liwati. Antareja Wis tok liwati yo an. ya wis. Gandeng anane neng kene momong aku karo kowe. Aku arep mungsuh kowe. Ya. Wah aku mungsuh sampean malah sesek dadaku. Sesek yo ben. Kowe sangu Ventolin ora? Mbok menawa kowe mungsuh aku kumat asmamu. Sing dadi nyatane wae. Aku nek enek wong Kokian Sumbar tekan saka kono bengak-bengok tekan kene tak antem pisan jengkelang malah isin. Ya ora? Iya. Sing dadi nyatane wae. Saiki arep piye aku manut, sampean ngejak piye aku manut, aku ngejak piye sampean yo kudu manut. Lah aku memanut karo kowe sing nom. Ora. Sampeyan ning kene minangka wong tuwa, aku ki bocah kudune munjung karo punden. Ya, terus karepmu? Ya, ngantemo sirahe Antasena ping pindho, ning sampeyan mengko ya tak antem ping pindho. Waduh. Sarujuk ora nek sampeyan ngantem aku ping pindho. Lho sarujuk. Nek sampeyan tak antem genti sarujuk ora. Ora. Lho kuwi jenenge ora adil kuwi. Wong tuwa kepiye ngono kuwi? Dipunjung karo anak Wilombara ya menehi bebungah ning anak ngono lho. Sampeyan tak antem pindho, sampeyan ya ngantem aku pindho. Ya wis. Ah nyo. Sampeyan wong tuwa ngantem sing sak seru-serune. Ya. Wis tata tenan. Wis. Menungso ora tatanan. Mati dening aku kowe. Kakek Durma Gati mau usung-usung bola pecah ya kaya. Arep rewang apa ya kaya. Lah wis ngantem urung kok malah ndelok kancane. Lho bajiret iki. Ngece kowe. Kowe ngenyek kowe. Wis ngantem. Wis kena seserune kaya ngono kok. Baleni meneh, urung ngrasa, Dik. Pisan meneh, kok gek sampean gentenan. Iya. Anggepe apa? Wis pindho. Wis. Ah saiki gentenan. Waduh. Mapan kene. Waduh. Kene iya sabar wong tua kok manut ora.
manut kene. Yo ngalah. Iyo. Wis aku arep ngantem seru-seru mergo wong tuwa. Sampeyan ki wong tuwa engko ndak aku kuwalat. Kaki Ngantem oh. Wis aku mung arep ngantem kene wae. Entuk mung ngantem ngono mbok ping 1000. Oke. Ping 1000 kene iki agi pisan. Iya, Pindho-pindho kok mau kesepakatane. Iya. Ngene ngantem ngene. Aku ki sayang kok nek karo Pak DJ Traksi. Makasih ya. Iya. Kene gentenan kowe. Iya. Oh. Mati kowe. Gentenan kene. Iya nya. Kita selenggarake nya sing kene. Oh iya. Gentenanku kowe. Ya nya aku ki wis manut kok dhewe karo wong tuwa ki aku anane mung manut. Nya, aku. Ya. Tak karo merem, ndak dikira uri. Ya. Menikmati pukulan kaya hantaman setiap hantaman iki kudu dirasake. Dadi kira dek aku kudu mirasa. Kakek, Ya kene mapan kene. iya. Sampeyan karo merem. Toto tenan. Iya. Sik lho. Piye? Aku tak matek aji. Sakarepmu. Mata kaji yo nek lehmu ngantem ming mak tulumpi ora bakal krasa lara. Ya kene mapan. Iya. Merem Wis. merem tenan. Iya. Wis ora perlu apa-apa iki. Nek perlu nganggo tutup mata. Oh ya wis ngono wae kok wis merem. Bakune sampean merem. Iya. Ditata tenan, Dik. Wis. Lahir batin. Aku mung manut karo Antasena. Engko aku ya ngantem kono pindho genti kok. Lah iya sip kaya anak apa purunan karo Pak Dik kudu iso bersinergi. Iya. Wis tata tenan. Wis. Semilah. Ndung sak baban bocah kemu. Ayo. Ada ya. Iya, aduh. Sampeyan iki kaya ora melek mripate. Aduh. Niki napa Kakang Durna? Aduh kok ngembleki cengel niki. Wah. Menungsa jebule Dik Patih. Lah, sinten niku? Lah, Cit. Citraksi. Aduh, buyer aku. Citraksi. Cangkemmu kok ngumpluk. Lah pripun iki Kakang Dunon? Diopeni mah kula tasih maksud Dik Patih. Sakira. Lole kena saru gembal manyar-manyar. Pandita kang kinarya wangsit pindha kombang sematu sarine tawang susu angin kentingkane yang kale kangkung paksi mibor lole kentas waru gembal manyar-manyar do neng dungkul wana alas dadi wana Setyaki Sencaki kowe arep tegel karo aku kowe mau mulasara karo Begawan Durna saiki sawangan Begawan Durna apa sing tak gawa apa sing tak liga aku wis nglikol juting Kyai Sundamanik pusaka tak lepaske kenal dadamu ora tekane pati aja diucap Begawan Durna Setyaki bablasen
Piye lek? Ketiwasan nggih, ketiwasan piye? Ngapunten. Mboten saged ngelajengke. Lho, ora iso ngentekke piye, ora iso neruske piye? Mboten saged ngelajengke. Pilih wis entek mau piye? Sampeyan ki ora tenaga enom kok ndadak jamu lho sampeyan. Mboten kok perkara le jamu. Mboten kok perkara le tenaga enom. Piye ning perkara apa, Lek? Durna maju. Lho, piye to? Hal Durna ki lenggananmu. Nggih. Ning le maju mboten ijen. Lho, karo sapa? Kalih pusakane. Pusakane Cundamanik diliga karo Durna. Mencorong nganti sulap peninggal ingkang paman garwa ruci. Terus sampean wedi ngono apa piye? Mboten kok perkara wedi. Kula ngeman kalih urip kula. Ah, berarti sampean wedi. Lho, mboten nggih. Nek wedi niku mlayu mergo wedi mati mungsuh pusakane Durna. Nek kula niki ngeman kalih urip kula. Ha padha wae kowe iki jenenge wedi kok ya ora mah jan wis sampean ki ora. Napa nggih? Heeh. Terus kersane sampean gandeng weruh Durna nggo Cundamanik arep mlayu, lajeng mundur, lajeng mlayu, lajeng belajar. Niku Durna bujeng kula. Kira-kira nek sampean mlayu apa kira-kira anak-anak Pandhawa ya do wani karo Durna? Lho sampeyan menapa mboten wantun? Lho piye to? Ha ya wedi ta. Alah tato-tatonan tok lah. Karo mbane ora wani. Aku jagane bantongane sinten? Bapakno. Kersanipun dus pundi? Lho sampeyan kuwi sing karepe arep piye? Kula tak mundur mawon. Kowe sik tak omongi. Pripun? Nek sampeyan wedi nandangi dhewe, nggih. Karo aku. Kalih panjenengan. Heeh. Lah lajeng saranipun dos pundi? Sampeyan metuhi Durna. Nggih. Sampeyan metuhi saka ngarep. Nggih, dos pundi? Sampeyan omong-omongan karo Durna. Nggih. Durna tok tantang. Nggih. Terus aku ambles bumi. Ambles bumi. Heeh. Lajeng aku tak cedhol burine Durna. Oh, ngaten. Heeh. Nek pun cedhol burine Durna, Cundamanik tak rebuti. Ngaten. Heeh. Nek pun Cundamanik direbut, Cundamanik tak rebut, Durna jadi milikmu sepenuhnya. Ngaten. Heeh. Kowe iki nyuwun pamit. Hati-hati. Oh kok klesak-klesik ora? Nggih, ngaten cetha, cetha. Positif, positif. Semangat. Ah, seneng ae. Oh, rene kowe, rene. Lole kentas waru gembal manyar-manyar cuk neng jengkol wana alas dadi wana. Lah dalah. Kutuk marani sunduk. Wong legan golek momongan niwak kecemplung wuwu kowe Setyaki. Ora gempis, kowean cangkem. Apa kowe ra nyawang? Apa kowe ra nyawang apa sing tak gawa iki? Iki Kyai Cundamanik. Pusaka tamange Gunung Jugrek Sekuraset. Tamake dadamu mesti kowe sirna marga layuk. Nyawamu sowan ngresani Sangjang Bathara Yamadiwati. Ora wedi aku. Kok kowe ora wedi? Apamu sing tak wedeni ayo. Nek pancen pusaka kuwi. Pancen pusaka kuwi iso gawe babak kowe Setyaki. Aku meguru kowe 20 taun. Oh, menungso ora tatanan. Kemelewat ucapmu. Kaya ngregem jimat kaya wong wani ndilat Wesi Abang. Kuwi jole mau ndi? Ah, apa kira-kira kowe kuat madai pusakaku Kyai Cundamanik? Ayo, gage tibakno. Ora-orane Setyaki mati mungsuh pusakamu. Ah, mati dening aku. Loh.
Nanti mau. Loh, ilang nanti ya. Gas le. Ayo. Setiaki ampun Setiaki ampun iya Durna bapakku wah Durna bapakku loh Werkudara tulung anak bapak jale tulung anak bapak Durna bapakku wah Intan dikapake karo bungke tipu lazara aku diajar tetean karo bungke sing sabar iya saiki anakmu wis ning ngarepmu matur nuwun ya Werkudara matur nuwun karo apa aduh areng ngrangkul kowe dhuwur banget aku wis Setyaki duya Werkudara Setyaki duya lereno sing ayam bungke tak uyake duya mutar kowe saiki kowe iso gleleng mau nek pas ora ana Werkudara kowe iso gleleng antemi aku kowe Setyaki aku iso mbok nggo bal-balan saiki mbasan aku ditulung karo Werkudara sasati sanjara langit kowe iso ngalahke karo Werkudara Sik Mbah, mandeg Mbah. Apa? Werkudara. Meneng sik Mbah. Apa? Aku omongan karo sampean. Nek sampean ora omong malah leh arep omongan judeg. Apa? Ora meneng aku. Aku tak meneng aku. Meneng. Nek sampean ora meneng malah aku arep omong judeg. Aja yantasen aja. Lambene kok le kemayu ben payu anggepe sampean dudulan ngono piye aja yantasena aku njek ngapura tenan yantasena ora arep ngapak-ngapakke sampean aku tak takon piye kok nganti bapak arep mulo soro Makci Setyaki sing luput sampean mau sapa gaging aku aja yantasena sing luput sampean opo aja yantasena sing luput mamu aja yantasena wong tuwa ora kena diugemi gunem Werkudara
Edan. Jahitan. Bapakmu saya ditulungi. Dulu bapakku kena ngopo? Antasena anakmu elo anakmu. Sabar sing sare. Kena ngopo? Diantem karo Antasena aku. Diantem karo Antasena. Sabar. Wah, urung kecekel aku Nguyang Setyaki. Krungu kowe bengok-bengok jare diantem Antasena. Nyanti menusane mau ambles bumi. Tak keduk ora kecekel. Ampun Werkudara. Udu aku sing mulosoro karo kowe. Aku ngayomi karo kowe. Tenan anakmu kadhe merosal kabeh. Ning atas aku karep njaluk Surana wujuding pustaka Camus Yang Cimat Kalimasat. Ola ora diparingake malah anak-anakmu kaya dosa senengane. Kena ngopo? Aduh ya. Apa iki? Lah. Apa iki? Ini dia iki telan iki Antasena iki polahe kaya ngene iki. Antasena nggawa uthik. Nggawa guthik. Guthik ra menyang. Telan iki. Pokal gawe anakmu ki senengane kok dolanan guthik kaya ngene iki. Aduh. Syukur ora. Wah, edan. Liyane Duya. Setyaki Duya. Wah, mungsuh utamaku mung Setyaki. Yo, ndani. Gatun Kaca. Wonten dawuh Kanjeng Rama Kyai Ngawi ingkang putra pun Gatun Kaca kula semedya ngestaken dawuh paduka. Simbahmu diayomi. Kursanipun aku tangguyak karo Setyaki. Sing kendar minggat. Untung ana pengganti. Kula namung semeden dherek dawuh paduka Kanjeng Rama Kyai Jodiwati. Durna diayomi. Aku tangguyak Setyaki. Kose. Apa? Iki tenan belani aku apa ora? Engko kek kowe mara-mara bros. Mboten Kanjeng Hyang. Tenane. Nggih, mboten. Kula lan batos ngayomi kaliyan panjenengan. Tenane. Inggih estu. Sumpah. Pantun sumpah. Kaki sumpah. Menawi kula ngantos samangke mulosoro kaliyan paduka Kanjeng Hyang Durna. Mboten badhe dawa sumur kula. Apa? Mboten badhe dawa sumur kula. Ya bagus. Wis kana diuyak, aku ayem karo Gatut Kaca. Yo, bungke kecandak kowe tak gleto dasu kowe. Gatut Kaca, Wonten dawuh Kanjeng ya. kowe iki putu sing ngabekti karo Poniang. Iya. Tenan ta kowe ora arep ngantemi aku to? Mboten. Menawi sanesipun menawi Dimas Antasena tartentu wantun nanging kula menika mboten. Kula ngugemi darmaning satriya. Kedah ngabekti marang sepuh. Kedah ngabekti marang pepunden. Sip. Bagus kowe. Ayo. Setyaki Antasena dhewe arep iso apa? Mungsuh kadange Gatut Kaca. Wila dalah. Yayi Gatut Kaca kok eyang durung matok belane karep bumi. Menungso ora tatan. Yayi Gatut Kaca wonten dawuh Kakang Mas Antareja. Ora ngusik ning atase mau Yayi Antasena sartane aku dawuh kelawan Siadi.
Durna kon mulasara Durna kon ngantemi lah kok iki malah tok belani karepmu kepiye? Karepmu kepiye? Lan dasarmu apa malah belani karo Durna? Nuwun sewu. Kakang Mas. Kula wong ajeng kula pancene susah biyantu lan panjenengan, sak biyantu lan Yayi Antasena. Nanging sareng kula petang, kula gelar lan kula gulung. Kula kinten badhe pikantuk walat badhe kantuk dosa menawi mulasara dhateng tang sepuh langkung-langkung mriku. Pepundhen ingkang kula asi lan pepundhen ingkang kula ajeni criyatanipun Yang Durna menika ingkang paring ilmu dhateng Kanjeng Rama Kyai. Kemlewat ucapmu kowe. Nerweteh kowe Bedhesa nempuh pategalan Dewili kowe grujukan Gatotkaca wonten dawuh. Apa ya ana sartane apa bakal kelakon mung cupet semene paseduluranku karo Siyadi Gatotkaca. Kersanipun kados pundi kula namung nderek ora sandatang nganggo basa-basanan. Nek Gatotkaca ngayomi karo Durna Anaraja ora bakal trimake. Ayo nek endi papaning neter kadigdayan ora minggat pecah siramu, pecah sikil siramu, tinju angkrat nyawamu nek ngene margane pati mati dening aku. Mati. Mati Yayi Gatotkaca, mati kowe Anaraja. Werkudara Durna bapakku apa? Kowe telat le teka. Kowe telat le teka. Telat piye? Telate pirang sasi? Wus. Ngawur ora. Kowe iki pasrah karo Gatotkaca jebul ya grembel gedes. Bel gedes piye? Gatotkaca ta pasrah ngayomi karo bapakmu. Iya. Piye kowe diayomi apa ora? Blas. Nyatane apa? Begitu Antareja teka. Ketae kaya wong kerengan, Antareja kaya ora trima karo bapakmu. Kaya ora trima karo Gatotkaca, kaya ora trima nek Gatotkaca milani karo bapakmu. Terus piye? Wah, kowe digapake meneh. Cekagampange. Tak kira mau bocah loro ki nek arep do gelo, tak kira nek arep do kerengan. Tak kira nek arep do kerengan anak Werkudara do arep padu, do arep paten-patenan. Iya. Sik. Bapakmu mau diantemi. Kowe iki misale kowe Antareja. Kowe Gatotkaca, iki Antareja, terus iki aku. Sik tak goleki watu sik. Iki bapakmu. Iya. Iki aku. Iya. Kowe Gatotkaca. Iki nang kene Antareja. Oh. Terus piye? Tak kira Antareja ki omong ning kene iki. Gatotkaca nek kowe arep mbelani Durna. Nek pancen kowe arep mbelani Durna. Apa ya mung kelakon tekani semene pasedulane Gatotkaca karo Antareja. Apa bakal kelakon antarane anak Werkudara do paten-patenan. Batinku wis seneng banget muter iki, der iki. Gatotkaca karo Antareja anak Werkudara do arep paten-patenan. Lah kok tinemune bocah loro mau terus ngunekke iringan ndlandut tak nyonyi. Sing diantem sapa coba? Sapa? Aku iki sing diantem aku iki. Kowe iki apa kuwi? Iki umpamane tak tulisane Durna iki. Tulisane Durna iki. Durna aku. Iku umpamane aku iki diumpamake aku. Yo, iki watu iki kowe. Heeh. Terus piye? Lah bocah loro mau nek lasem apa-apa mau ndandutano nyeng terus ngantem jler nah awale can lomba lah kok begitu saya suwe jler terus do ngene iki so kedemi gak dhewe-dhewe Werkudara aku njaluk pengayoman Werkudara bapakmu digendang Wah, itan ora pati duga mono anak-anakku madu pati patrap sageleme dhewe. aku digendong Yo, tak gendonge.
bocah-bocah tahu ya Werkudara apa aku sing digendong ki aku ora kok watune jare iki kowe uduh iki meng umpama iki dikuak kerdus kulkas barang kok kowe wah kowe njaluk tak gendong aku digendong yo bocah-bocah keduya yo gendong kowe Sapa iki? Oh, Intan. Telat kowe, telat. Sekamburi Werkudara. Duya. Wah, piye? Tak antem. Kowe tak gendong. Diantem karo bocah-bocah kok jare ming telat-telet. Mati presake. Kebalik le gendong ki kudune aku marep rono ben ngerti sapa sing nguyah. Yo. Kage. Diuya. Yo, tahu yae. Sing banter awang. Sing banter Werkudara ora kecanda. Yo. Werkudara Tasena Werkudara. Telat kowe. Diuya. Werkudara Setyaki Werkudara Setyaki. Telat meneh kowe. Diuya. Werkudara Gatut Kaca Werkudara telat meneh kowe diuya Werkudara Antareja Werkudara Antasena Werkudara Gatut Kaca Setyaki Antasena Werkudara Gatut Kaca Antasena Setyaki Antareja Setyaki Antareja Setyaki Antareja Gatut Kaca dadi siji Antareja Gatut Kaca dadi siji Utar wis. Wah. Ada. Toseno, piye, Pak? Kesel to ngayomi wong cerewet. Kesel. Piye? Wah. Indomaret le ya. Werkudara kok ning Indomaret. Depate Kakang Dirna. pripun iki Depate kula aturi sareh Kakang nggih anak-anak kadha sia-sia kalih kula napa kira-kira ora ana dewa welas Depate napa kira-kira ora ana dewa sing welas kalih kula Depate Turnelo panalinganira lumajaring ratri linenggat sangganira kapisanan nalika semanten tawang-tawang tangis nggih Sang Tapa Begawan Durna eling-eling pandhita nggadhahi sumpah prasetya marang bangsaning Kajiman ya bangsaning Parajineman ugi nggadhahi sumpah dhateng Dewaning Godha ya Dewaning Pangrencana wekasan penangising Sang Tapa Begawan Durna dumugi sumundaling awet wonten Kayawangan Surdaya yen Kayawangan Sila mangumpeng yen Kayawangan Dandang Manguri kedadak ingkang nyuwun saking Dirgantara Kaya Dewaning Godha Pangrencana nggih Sang Pandya Betari Durga Sang Permoni batu Durna meneh ngopo